pasar ini lagi sepi, guys. Muser. Mbak cantik, berimbing maju, ya. Mbak, apelku bisa setengah kilo. Tidak, berimbing maju. Mau 10.000. Enggak kudu, guys. Mbak cantik tumpes enggak? Assalamualaikum, jumpa lagi dengan manisnya Jawa Tengah. Siapa lagi kalau bukan Mbak Eni Buah. Pagi ini Mbak Eni mau jualan apel Fuji, berimbing madu sama jeruk. Bismillah, moga-moga entek kabeh. Semangat. Mbak Ton, jeruk. Jeruk sayang. Luwek iki incipi ya. Incipi sik nek ora percaya. Mok 12.000 sayang. Wes dang. 12.000 jajali asu. Siluk mana? Ya wes 10.000, wes 10.000 karek mok loro dang entek dang wes. Engko bari ki ape midet. Iki jeruk gede sayangku. Bari ki aku ape midet, brimbing madu, ambe an apel Fuji. Ikan jeruknya karek 2 habis sayang. Batonnya baton karek 1 iki sing 1 iki. Iku diincipi. Suaranya lucu-lucu kayak Mbak Eni. Enak ah, murah, enak, seger. Ah, kurang lagi engko ditutulno gula. Nek nyawang Mbak Eni pasti manis jeruk e dadi nang. Wah, uta iku lho. Ah iya. Jamur Mbak Eni. Ngatek keselek aku. Mbak, aja nyelek-nyelek lah sayangku. Jamur. Pira nduk cahaya. Mbak Eni iki emang cantik iki. Jamur midir, buah midir, kita semangat mencari duit ya, Besti. Oke. Ya iya dong, masa enggak? Ya iyalah, masa manis iya. Ton, kandani jeruk iku manis. Jeruknya Mbak Eni manis. Kayak wangi. Bedodo aku dadi nang, kambi ku dadi sesek. Ngerame ini dulu. Aduh. Angger sak pasar ono aku iki rame kok. Emang Mbak Eni tuh orangnya rame. Ojo kabeh. Iki siji, iki siji. Iya, satunan. Dadi 10.000. Ojo kabeh yang nyala. Ora, satunan sayang, adil. Oga, kamu satu, Mbak Ton satu. Sing iki. Nggih, ijo, padha. Mana Mbak Ton gak usah bayar, kowe engko nek pemanah kecut gak usah bayar. Nek kecut gak. Mulai iki. Ngono ya, ngono ya, ngono ya, ngono ya. Nggih, sayang. 8.000. Eh, kurang 8.000 lek cintaku manis. Ayo 8.000. Aja, iku 12.000 tenan iku jeruk gede. Apa dah ngorea? Loh yo, apa ono sing ngorea barang? Ngorea jagung. Iki dhuwit. Ngorea jagung nek sayang. Mbak Ton. Dhuwit tanya iki. Iki dhuwit Mbak. Ngono kok nek maringi bilang dong saya masuk ditaruh sini sampai ini enggak tahu. Ini sesuai cinta. Terima kasih sayangku, teman-temanku baik hati dan tidak sombong. Mbak ini balik lagi dulu ya. Ahmad Dhani. Ndi wae Ahmad Dhani? Ono iki nene. Ahmad Dhani. Ya kok tak celok-celok kok iso ora ngreken aku. Enak ta, Bu? Enak iki tak bungkus di tengah. Kan didol. Lagi ta ora, Bu? Lagi. Murah ta lara. Murah. Ayo Adan. Sekelo ya, tak tengah yuk. Oh, orang. Iki lagi tenan, Cah. Jangan lupakan saya dan Mas Ahmad Dhani. Oke, Don. Enak, cekel ya, coba. Kayak kok iso gak kawe-kawean Mbak ini nek jualan. Dan murah setengah kilo no. Brimbing mau 10.000 lah, brimbing madu sekilo iku tapi. Itu nggak, coba. Tak salah nih. Oh, cok. Iku rola sama tak kayak 10.000 kok, Dan. Manis kayak bakule. Dan iki gak tenan iki. Arif. Ora iya wis tau jalan lagi ya, Dan. Ayo jalan. Ngono kowe, Dan, Dan. Iya. Mbak Besti, brimbing madu karek 2 kilo tak kayak murah. Apel karek setengah tak kayak murah. Apel Fuji. Brimbing madu sekilo tak kayak 10.000 ya, Mbak Besti. Alah, alah, Dora tuku. Cah, aku tak jalan lagi, Cah. Aduh, aduh.
iki lagi sepi, guys. Muser. Mbak cantik, berunding maju, guys. Mbak, apelku isa setengah kilo. Tidak, berunding maju. Mau 10.000. Gak kudu, guys. Mbak cantik tumpas enggak? Berimbang maju 10.000, apel kunci 13. Bukan. Tolong ayo berimbang maju. Loh, udah berimbang maju ini 10.000 ya sayang. Pegangan kok amis kena iwakmu. Ya Allah, ya Allah. Tuh, kayak ipas sayang. 10.000. Karek sat sekilo, iki apel karek setengah, brimnya karek sekilo. Sapa sing tuku? Anu sing tuku ya apa? Aduh. Terima kasih ya Mbak Bebek. Lah iya, kurangan lah wong mbak ini dodole murah. Brimbing madu mau 10.000 sapa? Eko. Mbak cantik jelita iki sing tugas brimbing madu ya. Ya. Mbak, ambek apel, apel kare setengah tandang habis lho. Apel tak mau 13. Ya. 10.000. Oke, terima kasih. Mbak Beb, tukang niki mbak kare setengah, Mbak. Kayak 13.000. Ini ah, 13. Kau kayak Mbak Beb, karek apel mau sih tak iki tumbas pisan nah Beb. Apelnya karek setengah. Mau tukar nih. Oke, asik. Ditumbasi Mbak cantik. Saya tak muser lewat kene. Nah. Iya, wes. Sisa 40. Kembaliannya 40.000. Hitung. 40, terima kasih Mbak cantik. Alhamdulillah. Buain tak kabeh, guys.